Tresno Budaya ngaturi pambagyo wilujeng sugeng pepanggihan malih kalian keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta. Wonten ing wekdal menika sampun sumadyo malih ngaturaken sampeting lampahan Sang Prameswari perangan songo. Keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng midhangetaken. Panggesanganipun para sanak kandhang Pono Wijen. Wes benak nih. Wong-wong Pono Wijen uga mentolo marang anakku Ken Dedes. Wong-wong Pono Wijen padha ora duwe tepa slira marang anakku kang digelandang dening Kuda Sempono. Awit saka pengayomane aku tunggul metu. Hatiku sedih banget, Agni. Hatiku loro banget. Sebab anakku disuwiyah tanpa diayomi wong-wong Pono Wijen. Apa kurang pangorbananku marang wong Pono Wijen, sanak kadang Pono Wijen kene, Agni? Pono Wijen sak menika sawek kalimput ing kasedihan. Mergi kecalan Wiroanem ingkang sanget dipun tresnani dening Ki Buyut. Menapa dene para sanak kadang Pono Wijen? Kenging menapa Pono Wijen kedah saya nandang kasedihan? Mergi bedhaing bendungan ingkang dados sumbering panggesanganipun guru. Sing sedih lan sing ajur atine kuwi aku, Agni. Anakku meng siji ilang diglandang dening wong kang ambek wengis. Ken Dedes mesti sedih banget atine. Ken Dedes mesti rontang-ranting atine sebab digelandang dening wong kang disengiti nganti tandes ing atine. Sedih sing kepiye wong-wong Pono Wijen? Kelangan apa wong Pono Wijen kok padha sedih, ha? Guru. Yen ati Ken Dedes tasih saged dipun ajeng-ajeng wangsul wonten astanipun guru. Sebab papanipun lan ingkang gelandang sampun cetha.
kendedes dipun bekto dateng tumapel dening Kuda Sempono. Menawi guru marengaken, kulo sagah ngrebat saking tanganipun Kuda Sempono guru. Agni, Kuda Sempono diayomi dening aku Wutunggolametung. Mongko aku Wutunggolametung kuwi wong sekti mandraguna tanpa tanding. Upami kulo kawon mengsah Tunggolametung, kulo pitados guru mboten badhe kekilapan ngadepi kadigdayanipun Tunggolametung. Dudu kasektene sing kudu dipetung Agni. Nanging panguasane Tunggolametung kuwi priyagung kang nyekel panguwasa. Dheweke iku jejering aku. Badal wakil dalem Sang Prabu ing Kediri. Sopo wae kang bakal wani marang panguasane Sang Aku? Padha karo wani marang panguasane Ratu. Wani marang panguasane Ratu iku padha wae madeg dadi kraman. Dadi aku ora bakal ngrebut kendhedes. Lan kowe aja pisan-pisan duwe krentek ngrebut kendhedes saka panguasane Kuda Sempono kang diayomi dening Tunggul Ametung. Kanthi mengkono kendhedes ora perlu direbut. Kendhedes wis kebacut dadi korbaning panguwasa kang wengis lan sewenang-wenang. Kendhedes wis tak pasrahke marang panguwasaning Bathara. Guru, senajan kados pundi kemawon, adi kendhedes tasih wilujeng. Namung lelampahanipun ingkang nandhang kaniyaya. Namung menawi putra kabuyutan. Putra kabuyutan? Sing kok karepke Wirabrana Agni. Wirabrana ngetingalaken kaprawiranipun. Budidaya gondel adi kendhedes mepalangi pekajengipun Kuda Sempono ingkang dipun ayomi dening aku Tunggolametung. Nak Mas Wirabrana wani ngayomi anakku kendhedes. Emanipun adi Wirabrana pancen titi tandingipun Kuda Sempono. Adi Wirabrana namung jejaka kabuyutan ingkang pancen boten kasinungan kasekten lan katigdayan. Sebab piyambakipun pancen sengaja mboten ngudi aji jaya lan kasantikan kangge ngrangkepi gesangipun. Piyambakipun dados kurban pejah dening Kuda Sempono guru. Nak Mas Wirabrana mati mbelani anakku kendhedes. Wirabrana dipun ajar dening Kuda Sempono ngantos dumugi ning tiwas. Ateges kibuyut lan tiang-tiang kabuyutan kecalan putra kabuyutan ing saklaminipun guru. Duh, dewa. Duh, Bathara. Tetelo kula sampun kalimput. Satemah kula kesrimpet ing kadurakan, dewa. Ageng ing katresnan kula dateng kendhedes ingkang tanpa pepindhan. Satemah kulo kecalan petang lan alar ingkang mending
Dewa. Tetelo dereng sampurna gesang kula. Kula jejering Brahmana ingkang kebak ing dosa, Dara. Guru. Langkung prayugi. Monggo kula dherekaken kundur dhateng padhepokan supados nentremaken penggalih. Para cantrik lan mentri sampun kangen sanget dhateng panjenengan Bapa. Agni. Lelakon iki dadi apa peling? Reh ning aku iki gurumu. Kang wis peparing ilmu agal lan lembut uga ilmu kanuragan lan kasantikan kowe duwe penganggep menawa aku iki menungso sing wis sampurna nanging kowe weruh dhewe. Ning aku iki ya ming menungso lumrah kaya dene kowe. Tetelo aku ora bisa nyingkiri kodrat kang sinandhang dening manungso. Wis kinodrat menawa sejatine manungso iku ora duwe watak kang sampurna. Sebab kang sampurna iku kejaba mung kang maha kawasa. Yaiku yang kang nyipta urip. Agni, tetelo aku dadi wong tuwa kang kebak ing dosa. Dosa marang sanak kadang ing panawijen kene. Aku mung nengenke butuhku dhewe. Ketang tresnaku marang kendhedhes tanpa takeran. Satemah kelangan petung. Atiku banjur bingung. Aku banjur kongas lan umuk. Bendungan kang dadi sumber penguripane wong akeh tak rusak nganggo kasektenku. Aku dosa, Agni. Agni, lelakon apa iki kang bakal nyiksa sisaning uripku? Yen aku isih weruh kabuyutan lan padhepokan, hatiku bakal kesiksa. Saka iku aku bakal lunga saka Panawijen, Agni. Oh, guru, panjenengan badhe tindak pundi? Panjenengan sampun sepuh, guru. Aku isih bisa jumangkah, Agni. Senajan wis ora kuat kaya nalika aku gawe bendungan kuwi, aku bakal dedepi lan nyuwun pangapura marang Bathara kang murba kawasa supaya dientengke dosaku ing papan kang sepi manut krenteking atiku. Sadurunge aku ninggal saka Panawijen, aku njaluk tulung marang kowe, Agni. Apa kowe sagu? Sagah, guru. Menapa ingkang guru dawaken dumateng kula? Kula mboten badhe suminggah. Kang sepisan, aku jalukno pangapura marang Ki Buyut Sakgotra. Mudune para sanak kadang ing Panawijen. Aku rumangsa luput lan dosa marang dheweke. Muga-muga Ki Buyut
lan wong-wong Panawijen gelem ngapura marang dosa kaluputanku. Temtu guru. Kulo badhe manggi ki buyut lan tiang-tiang Panawijen. Awit saking asmanipun guru, kulo badhe ndodo kalepatan. Lan tiang-tiang Panawijen kedah purun ngapunten dateng guru. Sebab lersipun guru sawek puru ketruwing penggalih mergi kecalan adiken dedes. Menawi tiang-tiang Panawijen mboten purun ngapunten dateng panjenengan, agal badhe kula adepi. Kasar kula mboten badhe semingkir. Badhe menapa ki buyut lan tetiang Panawijen? Agni, kowe aja kungas. Kowe ora perlu nutupi luputku lan meksa marang ki buyut sak gotrah ngapura marang kaluputanku. Aku bakal saya kesiksa, Agni. Aku saya isin lan wirang ning ngarepe para sanak kadang. Upama para sanak kadang ora gelem menehi pangapura marang luputku, ya kudu tak trimo. Lan kuwi dadi lelakon kang kudu tak trimo. Uripku bakal nandang sangsara, iya lahir, iya batin. Ora apa-apa. Dene kang kaping pindhone, Agni. Injih, guru. Kados pundi? Reh, ning kowe kuwi muridku. Lan aku ora duwe murid sak liyane kowe. Aku njaluk tulung. Tambalen wirangku. Tebusen dosa luputku marang para sanak kadang ing Panawijen. Reh ning bendungan kang dadi sumbering penguripaning bedah, kowe bebarengan karo para sanak kadang ing Panawijen gawe bendungan anyar. Karben wong-wong ing Panawijen ora sangsara penguripane. Saguh kowe, Agni. Sagah, guru. Kulo badhe nyambut damel sareng kalian para sanak kadang. Bendungan ingkang bedah menika badhe kulo dandosi supados saged kangge ngilekaken toya dhateng sabenipun para sanak kadang, guru. Ojo neng papan kene, Agni. Kejaba papan kene wis angel golek watu kanggo bendung kali. Nek sak mongso-mongso aku tekan kene, weruh bendungan sing kok gawe, aku malah kelingan marang lelakon kang gawe sedih ngatiku. Agni, kowe golek papan neng sak kiwa tengening bulak karautan. Neng kono kowe gawe bendungan anyar. Agni, tinggalen papan kene. Gawe papan anyar kang loh jinawi ing laladan bulak karautan. Muga-muga uripe para sanak kadang bakal luweh kepenak. Agni, wis kebacut, ketrucut, aku ngucapke upoto. Menawa papan kene bakal dadi papan kang garing, belik lan sumur bakal padha asat. Inggih, Bupo. Badhe kula estokaken. Namung leresipun
kulo badhe bombong lan mantep. Menawi anggen kulo nenangi poro sanak kadang, lajeng sami gotong royong damel bendungan anyar meniko, dipun tuntun lan dipun tenggani dening guru. Kowe wis dewasa Agni, hatimu aja miyur. Kowe murite Mpu Purwa, aja ngisin-isin ke padhepokan Panawijen kene. Murid padhepokan Panawijen kudu bisa mandiri, aja njagakke bebantuning liyan. Aku percaya marang kowe, kowe mesti bisa nindakake perintahku. Sak banjuri, nek kowe bali neng padhepokan, neng sanggarku sumimpen trisula kuning mas kang biyen tak pasrahke marang kowe. Rumaten lan muga-muga bisa dadi sifat kandelmu. Ning kowe aja banjur sesungaran ya Agni. Guru, matur nuwun guru. Namung guru, kowe kudu tanggap marang karepku Agni. Wis ndungkap titiwanci, aku pasrah padhepokan marang kowe. Menopo guru sampun boten kenging kula gondeli malih guru. Atiku wis kenceng, karepku wis manteng. Aku kudu ninggal Panawijen. Lajeng menawi kula betah kepanggih guru, papan pundi ingkang kedah kula jujuk guru? Ora perlu kowe golek aku. Aku sing bakal golek kowe. Muga-muga jawata isih marengke aku weruh bendungan anyar ing kukuban Bulak Karautan Agni. Lajeng kados pundi adiken dedes ingkang dipun regem dening Kuda Sempana guru? Sing kok karepe piye Agni? Kula mesakaken sanget dhateng adiken dedes. Piyambakipun mesti sedih lan kesiksa gesangipun awit dipun regem dening tiyang ingkang boten dipun tresnani guru. Terus kowe arep piye? Nek kan dedes sedih lan diregem dening Kuda Sempana. Kula nyuwun lilah, sanes wedal kan dedes badhe kula rebat supados uwal saking penandhang. Kuda Sempana diayomi dening aku Tunggulametung. Kula mboten badhe ulap dhateng aku Tunggulametung. Ing ngarep aku wis kandha. Sopo wae sing wani marang panguasane Tunggul Ametung bisa dianggep keraman. Kowe arep dadi keraman Agni ning negara Tumapel? Iya. Lajeng kula kedah kados pundi guru? Uripe kan dedes dipasrahke wae marang kang gawe urip. Manungsa iku pinurba dening lakune kodrat. Semunoga kan dedes. Mula kowe ora perlu ngrebut kan dedes. Kowe lan para sanak kadang Panawijen mikira bendungan anyar kanggo sumber penguripane wong sak kabuyutan Panawijen. Wis Agni. Adom selamat! Guru! Adom selamat! Guru! Oh, guru! Guru! Guru!
Iki saiki sing digoleki mung katentreman. Ha iya. Ya ra, ya iki. Wes saiki nek kahanan tentrem kok ngene iki le nyambut gawe ning sawah iso tentrem ya muga-muga sok le nandur pari iki
Bolo wetune sampe. Ape. Ya sepisan awake dhewe iki nyambut gawe ana hasile, ya ta. Ning mbok yo kowe iki aja nang nggon panas-panas kekele kemaki. Mbok kene ngiyup nang isor weturi kene lho. Ah ya iki kareng karo nyambi kok ya nek tenguk-tenguk iki rasane iki ku malah kesel malah. Dadi aku ki nek kesuwene tetenguk ngono ku malah gringgingen ngono lho. Ning nek tak nggo nyambut gawe ngene iki ki malah malah kepenak. Ini ya wadah ini le nyambut gawe wis kesuk mbok ya leren sithik tak kena to. Beh, ya karang jenenge olahraga iki ngene iki. Kejaba nandur ki ana hasile. Karo ngubahke awak ki ra sehat ta awak dhewe ku. Coba kowe mangan enak, turu kepenak, kurang lemu nyambut gawe. Rak ming kebak lelara to. Ya. Mergo ora anu, kurang le ngetokke keringet. Ngono lho. Aning nek wis kemringet ya ora diokae keringete ngolah. Masuk angin repot le nambani. Ayo kabeh iki nganggo diimbangi. Kejaba ya ngobahke awak, ya jamu, iki kabeh teratur, ya le mangan iki ya ditata. Piye nek nggonamu wis apik urung kuwi? Tukulane kuwi. Ayo kae iki nek jancane mono iki ya jek kurang-kurang ana ke 5 dina le ku arep kandur kuwi. Bab aku kena nandur ki rak nganggo petung to Kang. Ora ninggal wong tuwa to aku ki. Anak kalah karo aku piye? Nggonku mengkari piye? Hae? Wis ketak ijo. Aku wis kemrungsung kok. Aku nganggo petung kok Kang. Betul nganggo piye? Petung pang godhong woh cucuk. Lho. Nek nandur ki tiba woh, kuwi ben piye karepe? Lho, nek tiba woh ki sesuk wohe apik. Nek tiba pang ya ming lemu wite. Tiba godhong ming kebak godhong, tiba cucuk dikruyuk manuk. Dadi wong nandur pari iki nganggo petungan ora ming waton bejane ngirung. Ayo bejane ngirung. Ayo nek petungane bener nek ana unen-unen kae. Eh, salah mangsa kae. Ayo diitung kowe ora bener apa meneh ora diitung ngono kuwi lho. Pok ya ngono kok ya. Ya karang jamane jaman owah. Bener nek kowe muni udan barat salah mangsa. Iya. Ora ana apa-apa, ana prahara ya ta. Ana angin gedhe. Pas panas ngentrang-ngentrang keting udan deres nganggo angin ngebrukke apa-apa ya ta. Ayo kuwi kanganan ki ora mesti kok sik marang iki. Saiki sing wigati, awake dhewe iki tansah nyuwun. Muga-muga diparingi slamet. Nek ana udan aja nganti dibarengi angin, ya ta. Iya. Terus kanan-kanan sing bebayani ngono iki awake dhewe wis kudu ngerti sak durunge. Mulane sing kira-kira dina-dina sing bakal tiba angin ki apa ki disingkiri. Sebab apa? Tandurmu kuwi nek agek temungkul do jentiri kae. Kuwi anggere kena angin mesti gabuk. Mergo kembange do gogrok ora dadi. Apa dadak tutupi gedhek sesuk sak sawah kae. Weh, kok kandhani kok piye kowe iki? Oh, aja nganti kena angin nak ya ditutupi pinggire kae to. Lho, maksud e iki angin sing barat gedhe kuwi lho. Apa meneh barat kuwi le teko wayah surup. Kuwi ngrusakke tetanduran kuwi. Nek awan kuwi malah ora apa-apa. Ayo diseranani ya, Bro. Engko dibenakke meneh saya kena. Ini anggere muni gabuk udan surup kae mesti gabuke pari. Delekke udane. Hah? Delekke ning laci. Dielekke. Dielekke piye? Ayo aja nganti udan sore-sore, nek udan iki sesuk, ngono. Nek udan sore kae ana gendeng udan sore kae. Aku ora kanca-kanca kono sing ngerti. Ana gendeng kok udan sore ngono kae. Ayo sesuk gawe gendeng udan esuk ngono. Malah anu to kuwi malah njaluk udan to kuwi. Ayo ben pepak ana udan awan, udan bengi ngono kuwi dadi gendenge ya pepak, kok kanane ya pepak. Aja nganti ngalahke karo si pari gabuk kuwi mau. Lah iya. Ya nganu kok kejaba nenandur kuwi kudu diperti ya ta, diteliti rabuke, diteliti apa umure. Nek tandur kuwi paling ora kuwi ya sesasi kang ora kok kuwi agek selawe dina wis kemrungsung tandur. Ah sela. Wegale ngenteni. Nek mangsa udan ngene iki kebak keyong tak kandhani. Ku tandurmu entek pangan keyong kowe gronangan. Ah singkirke keyonge. Le nyingkir apa-apa kok singkirke apa-apa singkirke. Ayo kuwi budidayane ngono. Angen singkirke keyong singkirke. Ayo kuwi budidayane menungso iki kudu ngono, sing kira-kira ganggu gawe. Singkirke.
menungso ganggu gawe singkirke. Enak mung siji loro, enak akeh. Esuk jukuki ya to sore kebak. Sore jukuki esuk kebak meneh. Tunggone terus awake. Apa kok arep teko dilekke? Aja rene. Kono nang gone dimpil wae. Aku muni ngono piye? Tulisi ya, tulisi. Dilarang mangan tandur nang kene ngono. Karo ana tulisan. Nganti kaya keyong sekolahan. Ditulisi dilarang masuk nang sawah. Dilarang masuk selain petugas. Akae. Ning basane ya basa keyong kuwi ora basa awake dhewe. Ayo basa keyong kaya basa pemulung. Kudu tak tulisi pemulung dilarang masuk sing mlebu keyong mangan tandur. Wis pokoke kowe iki mung meden-medeni anane kuwi. Ora medeni. Ya ming kira-kira nek aku engko nenandur terus ngelingke men kowe iki ngati-ati kok medeni piye to. Ben hasilnya ora ono, ngono ta? Ya ora seneng aku nek jenenge sedulur kok apa ku jenenge panene kurang apik, panene kleru ki aku ya mesake. Awake dhewe iki wong ra duwe direwangi kangelan. Mesake temandang wae wis ora sangrasane kulo nandur dadi pora apa kae. Lho lho kok sik sik iki kok kok banyune ra milih ngopo iki kalen iki? Lho. Eh, kok ata iki? Lho, ana wong nurut banyu apa ya dhuwur iki? Eh, dibontoni yo cacahe. Aja tambahi dhisik kene isih kanggo. Nganu wae diturut munggah. Diturut munggah. Kok ana sing suarane kemrusak kok iki? Turun munggah iki kok ora rene ayo ayo. Ora ana sing nambahi deleke yo. Ayo ayo. Limpekke sedulurku loro kae nganti tak rewangi. Lho ngopo kok dadak dilimpekke? Ha kae iki sok juweh aku ra seneng. Ha aku iki. Anggere aku arep ketemu kowe iki mbuh ngopo? Mesthi diwadani di wong kok ra mikir ngono lho. Ha kowe iki anggere apa-apa iki ngeblak apa anane? Tak kira malah ora kaya ngono kuwi. Anggere anu arep metokke aku nglimpekke. Ketemu aku nglimpekke ya syukur. Ora ngono kuwi. Sok saiki nyatane piye saiki? Bareng aku. Nyatane piye? Ngene ya. Iki lehku gopek janganan ki rung rampung lho iki. Ya mengko tak rewangi ora apa-apa. Lah iki lho terongnya agi semene. Nek engko dienggo rong dina, yuk terus karo iki kacange barang rung akeh. Tak rewangi mengko rasah semelang. Tenan kok ora kesusu mulai. Iya wis. Aku iki kok ora njur kesusu ngejak mulai. Aku iki yo piye to ya? Aku iki wis manut kowe lho. Sakwise aku tok sumpah biyen rak yo lagi kita aku ketemu kowe. Kejaba aku ki rikuh karo wong loro kae. Kak wong loro kae nek kowe mah ora aku yo arep kepiye wae wong bakal calone rak yo ora ana tembung rikuh to. Ah wong loro kae nek Kang Dimpil barang nek sok nganu kowe iki lho wong kowe iki sing sok di nyak yo ora rumangsa yo nek upamane apa-apa ki sok ngeblak sak tenane atiku ki ngene ngono wae tak kira malah nek kae ora nek kae ki wong nganu kok nek petungku ki ora wong nyek kok kae ki ning mari yo ing ngatasé aku kok duwe bakal bojo kowe ngono lho ayo ora ngono kuwi wong jero penemumu kok mung ndak ora enak ning ati nek dirasake ngene ngantek Kang Derpo Kang Dimpil krungu. Ha. Oh. Kae iki mong senengane iki jane mong beda kowe lho Kang. Ning tau nggodho kowe upamane ketemu kowe. Padha wae. Wong sing Kang Derpo Kang Dimpil ku nek beda aku entek-entekan. Ha ning apa yo tak kandhake kowe, ngene tak kandhake kowe mesti kowe nesu. Yo nek nggo nesu ku yo ora. Ah, tenan. Aku welingmu ku tetep tak tuhoni tenan kok. Tenan. Iki ngene ri. Ngopo? Aku arep takon. Sakjerone aku karo kowe ora ketemu. Iki janjane isen-isene ngatimu ki piye? Aku wis manut kowe.
kowe mbiyen kandha nek nunggu Mas Roro Ken dedes karo Mas Wiraprana. Iya. Nek awake dhewe mung tansah nunggu perkarane Mas Roro Ken dedes, kapan rampunge? Nek Mas Wiraprana cetha wis sedo. Mbok saiki kowe netepke. Netepke ati, aku kudu resmi karo Kakang Sinungsari. Mergo sing tak enteni Mas Roro Ken dedes durung ana kabare. Ngono lho. Ngono ya nek ya nek dipikir piye ya Kang ya. Nek wingi-wingi pancen aku ki kudu nunggu Mas Roro Ken dedes saran mengko ndak duneke nyaruwus to ning ngersane Kim Purwa nek terus kok aku ndisiki ning bareng saiki njur kabare Mas Roro Ken dedes ki ning ndi kepriye wae. Durung cetha rak ya njur terus kepiye ya awake dhewe ya Kang ya. Lah ya kuwi, mula saiki tak tunggu tembungmu sing awake dhewe iki mengko bakal bebrayan iki. Sak tenane atimu ki kepiye? Ya wis anu, aku manut Kakang Sinungsari kepriye? Mengko aku manut kowe margane ya pancen bener kandhamu nek saiki wong njur kapan rampunge Mas Roro Ken dedes. Tenang. Durung reti ning ngene Kang iki ngrembug kuwi mbok nek ning omah wae. Gek malah mengko aku ki diterke ning tarampak aku rak simbah ki rak laran-laranan to iki wektu-wektu iki. Arep kepengin tilik simbah aku. Nang desa tarampak. Heeh. Wah, nek mengko ki surup bengi lho. Ya ora apa-apa nek ana kancane kowe rak. Kowe wis krungu kabar apa dulu? Kabar apa meneh? Nek saiki ki bulak karautan ki ono setan biyen sing gawe rusak gawe kisruh kae lho. Heeh. Nek bengi aku ora wani. Kowe meden-medeni aku. Weh, saiki ki kuwi setan bulak karautan ki nganu ngrusak meneh, teko meneh ning ono. Iya apa? Sesuk awan. Kowe kok ora meden-medeni aku ning tenan kahanan iki. Nek Kang Sinung karo Kang Derpo malah wis tak kandhani aku ora gemang. Ning apike sesuk awan wae tak terke. Ngono oh, no, ya ora apa-apa nek pancen karepmu. Ngono aku manut kowe Kakang wong kabeh iki ya nggo njogo keselamatane awak. Ning janji lho ya aku diterke ning nggone simbah. Kowe njaluk apa wae mesti bakal tak turuti. Tenan wis. Ketang aku ki seneng karo kowe iki nek tembunge sing dhuwur aku njaluk lintang rembulan ya tak turuti. Aku melu tiru-tiru ngono. Aja keduwuren tembunge wong desa kok. Lah jare njaluk apa wae. Lah rak ya jenenge wong duwe penjaluk ngono aku muni rak ya kena to. Ah iya tembunge nek para piyayi kae sing ana tambuhana sing ra ana tak. Nah aku rak ya tiru-tiru ngono kuwi. Tak kandha bapak ku arep njaluk apa mesti dituruti karo bapak. Bapakku ki ya ora jeneng umuk lho iki. Sugih lho bapakku ki saiki. Nah, lane. Sugih nek mengkongkonan nyangget lintang rembulan karo ya iso. Ning tembungmu ki saiki malah gawe gemes aku lho. Aku ora ngono kuwi iki ning tengah sawah. Mumpung ra ana Derpo karo Dimpil. Kang Derpo Kang Dimpil kae nek kowe lunga ngono ki mesti ditutke lakune ning ndi ngono lho aja sembrono. Wis semen, waton awake dhewe ki ati loro wis dadi siji. Arep ana tembung apa wae rasa digagas. Iya, ning senajan ati loro dadi siji nek durung disekseni tangga teparo para sesepuh ki yo aku ki jejere wong wadon Kang ya durung srek durung mantep. Ning nek aku ming rembugan ngene iki suwe-suwe tembungmu ki iso gawe greget. Marilah, saben-saben anggar ketemu ini gawe greget. Jarar ngopo, nek neng pinggir neng pinggir sawah lo guyang-guyu. Senang ku tanpa linguk tong kok nek njero ana kanca sing ning sisih kulon kono kae mindhe awake dhewe aku ya isih isin lho Kang patomon eng
Pojoke ngatiku. Apa pojoke sisih ngendi kowe ra njerat takon ngono ta ngarepe guyu ngono kuwi. Tembungmu ki gawe ora lali jroning ati. Ha iya pan tembung-tembungku ben tansah kelingan wae kok kowe nek aku anggere gawe tembung sing rada aneh-aneh ngene iki ra njur. Kensari. Nek nang omah aku lagi turu. Kelingan omah. Sing tak eling-eling yo mingku. Njur kelingan aku. Tenang yo. Tresnaku ten bau pamiji banjir mongko iki ora udan kok ngene kok piye? Anjur piye piye kae piye? Wis ditili yo. Yo ditili kali-kaline kae piye kok bareng-bareng. Yo yo mangan sinupet aja ditawani. Yo yo.
Cekap semanten Sutresno Budoyo atur giaran Ketoprak Mataram wekdal menika. Ing pangajap mugi dados panglipur sawetawis. Usono sugeng pepisahan pinanggih malih wontening wekdal candhaipun. Nuwun.